Aja cah cilik kok nangis. Tenan iki wisan. Wah, wis. Oh alah, mesti eyang rawuh eyang. Wah, wis. Duh. Eyang. Kula nuwun eyang. Aduh. Kaya sinden klebon orong-orong lho. Eyang sinten sing rawuh niki? Mbok aja ngukur kuwi, ngukur ndok e lho. Ora pareng e. Daleme pundi? Yang saking pundi niki? Aku saking kene. Oh, saking Gunung Bodak mriki. Non? Heeh. Nggih ngapunten galak-galak to, Yang. Kula mboten krungu Yang. Nun sewu. Naminipun sinten Yang? Yang sinten? Yang Putri. Oh, Yang Putri. Saya si Putri nika nggih. Nggih. Sapa kuwi? Kula Dalang Cahya Kuntadi Yang. Ngapunten nggih. Cahya Kuntadi. Nggih. Apik ora dalanganmu? Nun? Dalanganmu apik apa ora? Kula mboten saged ngarani sing ngertos niku sing mirsani niku. Mosok kula ngarani awak kula dhewe. Nggih. Kok mlebet wonten sariranipun niki enten apa, Yang? Aku pengen pizza. Tak kono kokne. Lagi iki prewangan kok mangan pizza. Aku pengen pizza mbek boba. Mbok aja boba. Bubuk lho.
Ngapunten Eyang, kula suwun panjenengan enggal jengkar saking Aku pengen pizza karo boba kok kenyang kok. Teng mriki le pados niku teng pundi niki pun jam 1 niku sedaya pun tutup ngoten. Ya wis lek ngono aku ijolono dhuwit ae. Tak tuku dhewe. Oh, lah iki bae Eyang ya mata duwiten to yang sampean. Ngersake pinten, ngersake pinten. Murahe kene opo ora enek. Sing jenenge sis ndi sis? Loh, niku sponsor lho Yang, menika sponsor. Ampun ngoten nggih. Niku pernah kakang kula niku Om Sis niku nggih, nggih. Ngersakaken pinten to? Biasane pizza regane 100.000, bobane 50.000. Lek dijumlah 200.000. Oh, bae Eyang ya gempluk. 150 kok iso 200 sih lho. Urung tuku bise goblok. Iya ya cerat ya. Nyanya rasa nyuwun karo Kang Sis, rasa nyuwun karo anu Pak Kasim. Iki aku dadi tenanan. Nggih, dadi karepmu ora karepmu. Nya rene delak karo Pak Dalang mriki Yang mriki. Dan mriki berangkang mriki. Ngapunten nggih Yang, ampun duka nggih Yang nggih. Bar niki jengkar nggih saking angganipun niken nggih. Nggih Yang nggih. Insyaallah. Wah, nggih, amin. Poh Yang bar kerokan to iki wabang-abang. Ki ngono tato. Nggih. Ngesake pinten, Pau? 200. 200 kena 1 juta kena. Kok nambah-nambah terus kuwi. 200 nggih. Nggo niki 200. Ikhlas ora? Ikhlas lahir batin. Lek ra ikhlas 300 saya gak apa-apa. Ikhlas iki ikhlas. Lek ra ikhlas saya akeh kok. Nggo niki 200 to. Iki 100. Manghitung riyen Yang niki pinten? 100. Nah, niki pinten? 100. 100 kali 100 pinten? 200. Lah nggih 200 nggo. Tapi iki mung sak lembar. Iki mung sak lembar, butuhku 2 lembar. Jenengan pripun to? Niki pinten? Berarti 400. Kok mundak-mundak pripun? Butuhku 2 lembar, Pak. Ya niki 200. Nggih. Nggih. Mangampi. Nggih. Ya. Alhamdulillah wis mari berarti ora butuh dhuwit wisan. Pak, Apa? niki kula wae dititipi kalih Eyang. Dikengken numbasne pizza kalih boba. Oh, Eyang. Kamangka niku teng Kediri niku pizza niku 150, Pak. Nggih. Bobane 50.000. Diweling karo Eyang mau. Nggih, diweling kalih Eyange niku wau dikengken numbasne boba kalih pizza. Ya pancen Eyang. Mengke lek mboten dipinangkani Pak, mengke dadi Pak teng jenengan Pak. Saestu, Pak. Oh iya, pancen Eyangmu sambar gelap kok kuwi ora. Nyo, kena Eyangmu ah. Niki kagem Eyang Pak, saestu Pak. Oh, tenang. Ya Allah Pak, matur suwun nggih Pak, nggih mugi-mugi panjenengan panjang umur. Asal penting ngendi? Teng mriki Pak. Tas lempetne kene nang ngono. Pun kula saged nylempitne dhewe. Nggih, alah. Matur suwun nggih Pak nggih. Sami-sami. Niki saestu ikhlas Pak. Lahir batin karo anakku karo kowe. Pak Cahyo niku lek pokoke lek enek bocah cilik niku blater. Sampeyan kok ya disangoni kok ya. Ya ora mau cah cilik sing gedhe tak sangoni ya. Oh nggih, siap. Niki mengke nggih disangoni lho, Pak. Niki mengke. Sapa? Sing ndi? Anak-anak. Sangoni kabeh. Nggih. Lah aku sida merongos no aku ora. Kabeh kok nyangoni ora. Natian wadon sarwe Rasulullah kumandang sarana Eta kalingon Mata setia Masuk langgan tapi ngono ya. mate banyu
Terima kasih. Pripun Bu? Thailand. Ben ngancane Mbak Tuti. Dalam lagunya ya kuwi ninggal katresnan. Apik iki lek cah loro iki. Menah iki. Ayo diaturake. Nderek ajar nggih Bu. Enje iki anakku lho, Mas. Iki sa anakku lho, gedene kuliah. Ora anakmu umur pira sing barep? 18, hampir 19. 19. Oh iya bener sak. Udah semester 3. Oh, kuliah. Sampeyan umur pira? Ken. 14. Sing 14 lho. Nggih. Wah, iya. Masih 14. Sing ndi? Yo lek cah loro kena apik iki jogete iki. Ayo, Yo diaturake yo. Oh, nggih siap Bu. Ninggal katresnan dening Mbak Niken dan juga Mbak Tri Hastuti. Ayo, Monggo buka celuk salah siji sik. Ayo, Yo Ken, disikno sing enom sik Ken. Yo. Nangis sajroning Kaya wingi. sakroning